Nanti penerus Bapak perangkat lebih tambah maju. Ya, langsung jebongan. Kami panggil Bopo Laipan kadabuk kalian Bopo Supardi. Kulaturi tampil wonten pagelaran. Ya. Pak Supardi monggo mriki sesarengan Pak Laipan biar penekale monggo jaipongan sampur loro ayo gawe gentenan ya Pak monggo yo monggo ngono jeje ya nggih alhamdulillah monggo Terima kasih.
Padahal